Penting padha nom-noman kabeh. Sepenting mlaku lho. Yo, arek nom-noman kabeh. Wes sapa, Mas? Wah. Ya, iki Bung Hendro, Nduk. Tanggapan arek. Tanggapan, Nduk. Golek-golek bae menir. Piro tuku, Mas? Agung ya. Sama habis. Wah, iki wayang kondang iki, Nduk. Apa? Wayang kondang iki. Lah, sing ora ngerti. Jangan lupa subscribe di channel sapa? Channel yang Daman Oblong. Daman. Ya Mas Dian. Wah, warung iki menarik. Lur. Lah iki sing dadi mau nduh, weh jan kau wereng. Bapak Trimbil Supriyadi. Lah Supriyadi. Jan. Weh, iki live streaming opo anu, weh? Tapi kok ono main ngereng ya? Heh? Ngulon gak ono sih, an izin bingung. Jaranan akhire gempol. Di. Kali baru ora tau itu aku. Tahu untuk tanggap. Kalau aku nyanyi di situ. Aku siapa mau ngunggah fotomu? Toko pinggir iki koyo agung main inti arek. Mulai terakhir nih kerja di kerja sama nih, jadi ngantuk ke ferry. Pirang wulan gak main? 7 wulan lebih, Dik. Bakul layangan. Tukang nyetrum. Sembarang dongkel jeruk, heeh. Pokoke jane. Kuncai. Agung iki. Acara apa? Wong seni ngenes ini iki ya. Ngenes ana sih. Kono, lantik. Ayo, tak tokne kabeh. Lah awake ajur umur. Bakul layangan. Mas, urip wong seni. Ora tau gak sama tak. Ora tau ae. Bojoku nang ngisor cok patek, gak patek nganu. Yo gak oleh kojane. Tapi disetrum lungko rene banyu. Wah,